Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhuriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrah huwa khairum mimma yajma'un. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man shoma wa man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufiru lahu ma taqaddama min dzambih amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram para syekh masyayikh murabbi ruhina guru-guru kita wonten Banjarmangu Cikeblok ingkang tansah kula mulyaken. Ngarsanipun Romo Kiai Haji Iqbal Ammar ingkang dipun wakili ngarsanipun Gus Rauf Ali Sya'bana ingkang tansah kula mulyaken kula hormati para alim, para kiai, dewan asatid TPG Al-Asyariyah ingkang tansah kula hormati kula mulyaken ngarsanipun Bapak Ustadz Karim lan sedaya para asatid-asatidah ingkang tansah kula hormati ustad-ustadaipun ingkang tansah kula hormati saking Forkom Binsa Banjarmangu Bapak Camat ingkang hadir ingkang mewakili ngarsanipun Popon dan Ramil Bapak Kapolsek yang mewakili jajaran Babinsa Babin Kamtibmas yang sama-sama kita hormati. Saking pemerintah Cikeblok ngarsanipun Bapak Ahmad Subandi dalam sedaya perangkatipun seluruh perangkat Kepareng Somorawuh Pak RW RT Kepareng Somorawuh ingkang tansah kula hormati. Ingkang tansah kula hormati Suriyatan Fidyah Muslimat Fatayat GW Ansor Banser, rekan-rekan kita Ibnu PPNU, Irmas Ikatan Remaja Masjid, Irmas Remaja Musola yang saya hormati, santriwan santriwati TPQ lan sedaya dewan wali santri yang saya hormati, ingkang tansah kula hormati sedaya para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdin nahdiyat rahimakumullah. Allahumma sarang-sarang kula derekaken manekung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan qaulina alhamdulillahi rabbil sholawat suhu salam tercurah kasanjungaken dumateng sakaring jagat mustikaning bawana Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaatipun milai dunya tumugi benjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal lare wau tingendikan nikaligus Rauf sampun pepek jupek kula nambahi berarti wektune kula mung 5 menit. Dalam mau itu hasanah pertama pun sing nomor loro ya kan tuh nambahi trok mau kayak niku apa-apa nek nambahi berarti ming pokoknya sampun ngaten Bu kula matur nggih. Yang pertama lare-lare asriyah niki menempuh jalur yang namanya ilmu dirasah. Ngilmu niku wonten kalih jalure sami kali Gus Rauf. Yang pertama adalah ilmu dirasah, nomor loro adalah ilmu wirasah. Bedane nang endi? Nek ilmu dirasah, ngilmu sing mawa atawa kudu nganggo pengorbanan baik niku waktu, baik niku tenaga biaya. Kawas wau Gus Rauf ngendika ana sing ngajar, ana sesuatu yang diajar, ana sing di lho. Ngono ono sing diajar. Ada yang diajari aja mung diajar. Ana sing ngajar, ana sing bahan nggo ngajar, ana sing diajari, diajar. Ekstrim temen ya Pak. Yang pertama niku ilmu dirasah niku ngilmune kula, ngilmune jenengan, ngilmune lare-lare TPQ mawa gemblengan. Jam 2:30 mangkat maring musola TPQ wong nyatane ibu aja perintah-perintah trok ngajak karo perintah bedane tipis. Bedane nang ndi? Ngajak karo perintah bedane tipis. Bedane nang pundi? Ngajak dheweke mesti melu tapi perintah dheweke urung mesti melu.
niku ngajak dheweke mesti melu, tapi nek perintah urung mesti melu. Contoh wong perintah tuku udut, Mas kenganah nyong tukokna udut tapi nyong melu iya, lah singgung apa perintah mangkat dhewek bisa. Bedane mung niku, kadangkala ibu-ibu senenge mung perintah maring bocah jam 3 ngasaran, bocah perintah, bocah kayak sembahyang ngasar, lapas maring tapeke ngaji. Bocah rekudung mangkat, ibune mlebu ngomah nyekel remote nonton. Berarti niku sebatas orang ngajak. Lah nenek leres lare-lare waya-waya dalu, waya-waya pengaosan Gus sinten Kiai sinten nderek larene diajak. Berarti promong tua orang mau maido hasanah tapi dadi uswatun hasanah. Walaupun nang tempat lokasi bocah kademen kemudian bubuk ra masalah, itu lebih baik. Walaupun nang tempat pengajian larene bubuk, larene tonton jajan, tukuni cilok, itu lebih baik. Kenapa? Bocah mangkat maring pengajian diajak nang wong tuane, wong tua orang mung perintah tok. Satu, ilmu dirasah, ilmu sing mawa pengorbanan waktu. Atus Gus Rauf tang Mesir, waktu enak-enak dolan maring Dieng kudu ilangi waktune, kudu menuntut ngilmu nganti Mesir Al Azhar mriko tebih, Masya Allah, Kairo, Mesir. Teng Mesir niku wonten danau jenenge Korun Lek atau Danau Korun. Ngertos Korun? Korun niku wong zaman Nabi Musa sing maune melarat akhire diwehi dalan go sugih, dadi bangeting sugih jenenge Korun. Korun kuwe bandane tumpuk tundung. Ana wong menghitung bandane korun, korun umpama duwe emas, isine emas, ora terima duit-duitan, emas ditelah nang lapangan ambak, lapangane dibangun gedung, gedunge ana lawange, lawange ana gemboke, gemboke ana kuncine, kunci-kunci kok gedung-gedung atawa tempat-tempat berangkas korun isine emas, kuncine tok ditumpuk dadi siji kon ditarik jaran pitu, jarane kaboten. Saking apane? Saking gedene tur akeh banget kuncine tok berangkase korun niku korun. Seniki masyarakat Cigeblok, Banjarmangu sisan sekecamatan ditumpuk bandane wong Cigeblok ditumpuk nang lapangan, dibangun ana gedung, gedunge ana lawange, lawange ana gemboke, gemboke ana kuncine, kunci banda berangkase masyarakat Cigeblok ditumpuk dadi siji kon ditarik kucing. Kuat napa mboten? Wow, melayu jerangkal saking bantere kue baik korun sing bandane kaya nikah, Allah kemudian membinasakan dengan cara yang sangat-sangat jelek ketika debat dengan Nabi Musa niku korun kemudian ambles sak bandane sak singgasanane dijejek nang malaikat, dijejak ambles bles sampai hari ini tempat amblesnya korun kurang lebih kedalamannya nganti 700 meter. Orang ngandel diukur dewek, niku saka ibu kota Mesir ngidul ngulon parane jarak 100 km niku jenengan arep nemoni kota jenenge El Fayum, niku adalah tempat dibinasakan korun sak bandane. Merga korun kai wong sugih, wong bandane tumpuk tundung, aja maning zakat sing wajib, wong sedekah bae babar, wonge wonge pel, wonge betit, wonge bah, al il niki pelajaran ya mergane napa salah satun la yajiduna raihatan
jannati wa la yadkhulunaha. Ana telung golongan nang Banjar Mangu. Pinten Bu? 3 ayat 3 ana telu ada 3 golongan wong Banjar Mangu sing banget cilaka ning cilaka cara bahasa pondok cilaka mencit banget ing cilaka ana cilaka ning cilaka ramaning cilaka kaki ning cilaka jenenge cilaka lho kok bisa swarga sing 1000 tahun jarak kepe kemambun ki kok mambune be ora kebagen aja maning mlebu wong mambune be babar blas. Bu jenengan tau weruh pasar pundi? Gripit, pasar Gripit. Oke, yes. Jenengan teng pasar Gripit wong pasar sing gede sisan pundi? Banjarnegara. Wong nyatane kota nggih, wong nyatane kota pasare gede tur apa-apaan akeh. Jenengan mlaku-mlaku jalan-jalan nang pasar esuk-esuk ana bakul sate fit mambune kemana-mana gandane mrika-mrika wong nyatane nggo menarik pelanggan ibune kemambun ana mambuning sate breng-brengan apik enak tur harum ibune kok merasa seneng temen mambune tok bek wis alhamdulillah. Kira-kira jenengan wis ngerti kae ana bakul sate wong nyatane mambune gutul ngene kae bakul sate enak nyatane harum wangi bumbune wangi kukuse kira-kira mesti mampir napa mboten? Jangan langsung boten ya lho ora mampir sebab ora duit njaluk lurahe mengko lagi sing gena mambune be urung mesti mampir aja maning kiye wong mambune be babar blas dadak nganggo acara kepengin mampir wong sing gena kenang mambu swarga be urung mesti mampir apa maning kiye telung golongan wong sing ora bakal mlebu apa maning mlebu wong kemambon wangine swarga be babar blas. Nomor 1 sapa kue Bu muga-muga kula jenengan ora dari 3 golongan niki amin Allahumma. Nomor 1 al awwalu qati'ur rahimi qati' iku medhot rahim niku sedulur. Berarti napa? Golongan nomor 1 wong sing ngajaman ning kemambon swarga apa maning mlebu mambune be ora. Nomor 1 adalah wong sing senenge medhot seduluran medhot silatur. Nek perlu kaya Kanjeng Nabi. Lho kok Kanjeng Nabi kepripun Mas? Kaya niki. Suatu ketika Kanjeng Nabi ba'da salat subuh wong nyatane rutin Nabi nek bar subuh sing mesti Nabi niku sare tapi ngilari waktu-waktu tertentu salah sijine tidur ing dalem ba'da salat subuh. Kenapa bar subuh kok langsung mapan turu? Naumus sobah yurisul fakro, turu bar subuh marai dadi gampang melarat. Allahumma ampun nggih. Mula ning ngilari aja turu bar salat subuh. Mula jeng Nabi kenang apa bada salat subuh rampung donga kemudian jeng Nabi istirahat sekedap. Ba'da subuh kanjeng Nabi istirahat sekedap wong nyatane awake rada greges setengah saking mriyang. Mula kanjeng Nabi melonjoraken samparan rebahan cara bahasa siki kanjeng Nabi selonjor samparan sak dhuwuring sajadah saka pelepah kurma. Kanjeng Nabi kemudian wong nyatane awake badan rada greges kanjeng Nabi turun tiduran.
Lama-lama jeng Nabi kuatir, kiye nek aku turun di parane mengko aku bakal turu. Jeng Nabi menolak keras, ba'da subuh langsung tidur. Mulon jeng Nabi grega-grega grenjal nul ya wungu menyat. Kanjeng Nabi teng dapur mundut piring isine gelas sak ubo rampe roti sak panganane sak kancane sak batire karo unjukan sak rampunge. Jeng Nabi medal saking dalem ana piring nampan isi piring sak gelase. Jeng Nabi metu esuk-esuk ufut nek miki sate ifit. Nah, aniki esuk ufut jenggelek uput melek. Jeng Nabi enjing-enjing pungun-pungun ufut Mbah Kanjeng Nabi lajeng grega medal saking daleme ternyata manjing lebet teng pasar. Ana sahabat weruh lho Kanjeng Nabi yawene badhe tindak pundi esuk-esuk gawane nampan tutut apa aja tutaken di apa ya diintili diikuti. Akhirnya sahabat niku mengintili Kanjeng Nabi. Ini mengintili mengikuti mengintili nek cilik nek gede lah niki Mbah Kanjeng Nabi teng ngajeng sahabat tanpa tangawan Kanjeng Nabi teng belakang. Kanjeng Nabi ya wene osok-osok enjing badhe tindak pundi ya niki sahabat niki diam-diam mengikuti diam-diam. Ternyata Kanjeng Nabi melampah menggok teng pasar tambah curiga. Belum apa Kanjeng Nabi niki sadean nampan sadean piring seniki Kanjeng Nabi. Ternyata Kanjeng Nabi tak kenal ternyata nembe kewenangan Kanjeng Nabi niku nang pojok pasar. Anak wong mripate buta mripate wuta mripate ora bisa weruh wonge wis setengah saking tua kemudian agamane ora Islam. Dulure Nabi mboten, paman Nabi ya ora, sapa-sapa Nabi dudu tapi dadi calon umate Kanjeng Nabi. Oleh Kanjeng Nabi tiang sing buta pegaweane dudu apa-apa, pegaweane manggon tongkrong nang pojok pasar karo nyangga bathok jaluk-jaluk mas paring-paring mas. Gaweane apa Bu? Pengemis. Wonge buta nek cara Banjarnegara apa bahasa Inggrisnya? Picek. Aduh nembe tumonana buta kok bahasa Inggrisnya picek. Nah niku mripate buta oleh Nabi dina-dina enjing-enjing disuapi oleh Nabi dina-dina esuk-esuk dulur ora paman ora adi ora sapa-sapa dudu mung sekedar wong liya tapi Kanjeng Nabi berharap besok kapan dadi umatku umate Kanjeng Nabi. Pengemisnya orang ngerti nek saben dina sing jujuk makanan adalah Kanjeng Nabi. Pengemis sendirilah lalaki didulang karo ngomong kayak kiebu membutakan biasanya karo dengal-dengal sapa muni persis aja kaya niku Bu. Lah niki pengemis matur Mas praktek yuk Mas inyo Mas ya Mbah sampean ki wong apik wong bagus wong becik ingatase nyong dudu sapa-sapa nyong wong siji dewekan ngaten nyong dewekan wong siji ora duwe dulur ingatase jenengan dudu sapa-sapa niku lan jenengan kersak jujuk panganan nggih kula jan jenengan pancen ki wong apik ora kaya Muhammad kae. Padahal sing nang ngarepe adalah Kanjeng jan Mas sampean ki wong apik nyong nyekseni Mas sampean ki sampean ki wong apik wong becik wong bagus ora kaya Muhammad nyong jan sengit karo Muhammad Mas temenan sing kudune dadi nabi itu Muhammad kudune sampean karo ditonyor-tonyor sampean sing dadi nabi dudu Muhammad kae
jan nyong geding temenan karo Muhammad, umpamane Muhammad nang ngarepku nyong weruh Muhammad jan tek gulune. Padahal sing nang ngarepe adalah Kanjeng Nabi. Apakah marah? Boten. Fal ghadabu yuzilul akla. Yang namanya marah-marah ngilangaken akal sehat. Kanjeng Nabi marah sama sekali. Kanjeng Nabi kemudian gelak, ya ora apa mending marah, gak apa mending gelak marah, apa mending marah gelak be ora. Akhirnya Kanjeng Nabi tetap dulang, cuma lain dulang ngerot ini mantan digede-gede napa jel. Biasa saja. Niku Nabi Muhammad wis diancam ditekek esin dulang esin jujukin dina siki umpamane nang si geblok bu jenengan sing dadi nabi kemudian jenengan jujuki wong liya nang tengah pasar udulur ya ora anak ya ora dulur ya babar blas wong tua ya ora kemudian jenengan jujuki mung kepengin niru kaya Nabi Muhammad jenengan kemudian dulang wong kae sing picak buta nikah kemudian jenengan didulang-dulang wong niku kemudian jenengan niku diancam arep ditekek gulune kira-kira jenengan tetap dulang apa piringe dikabrukna raine kabrukna bagus dikabruk narain iki jujur malah kae jare jujur mulane kula jenengan ora bakat dadi nabi wong sipate elek ngaku dhewek mulane masyaallah qati'ur rahime nomor 1 wong sing banget ajaman yang mlebu mambune be ora nomor 1 adalah wong sing pada seneng medhot seduluran wong sing pada ora gelem guyub rukun karo sedulure ampun nggih punggi sing guyub rukun pokoknya nek tanglet karo pak tentara pak polisi apa-apa nek guyub nggo ngapa-ngapa kepenak nek rukun sayuk rukun bebarengan amin Allahumma mulane wis ana kalimate wong jenengan wong gunung ayo konco ngayahi karyaning projo rene kukur gunung tandang gawe sayuk rukun bebarengan roh kancane lilolan legowo kanggo mulyaning negara 1 2 3 4 5 6 laku papat diulang-ulungake mundhak enggal rampunge hulu bis kuntul baris guyub rukun tapi nek jenengan duwe tangga ora gelem rukun saben ketemu plengos saben ketemu plerak sifat kuping sifat kuping memalingkan wajah di hadapan sedulur ngati-hati niku ancaman ora mung dosa aja maning mambu aja maning mlebu wong mambune babar blas pinter Quran juru langit ngilmune tapi senenge medhot seduluran mati gletak swarga kecekel nanti dulu apa bu? Pinter Quran juru langit ngilmune sedekah zakat cangcung nyahnyo tapi duwe ngamal ora apik seneng medhot seduluran karo tangga teparone mati gledak mlebu swarga nanti dulu gini apa nggih mulane yang pertama deling-eling yang pertama adalah aja seneng medhot tali silatur rahim nomor 2 kaya korun mani nomor loro wong sugih aja maning zakat wong sedekah bebabar blas sing nomor 3 wasalis aqul walidain nomor 3 wong sing aja maning mlebu mambune be ora nomor 3 adalah nang si geblok adalah sopo anak sing duraka karo wong tu sekecap rong kecap ngelarani atine wong tua endi anak-anak nang si geblok senenge gentak nyentak ngelarani atine wong tua urip mapan dunya akhirat nanti dulu
Mulane lare-lare yang masih ulama matur, yang masih punya wong tua terutama biung, waftahi yadahuma fa inna minha mamba'ur rizq, sukalah membuka telapak tangan ibu. Di telapak tangan ibu ada yang namanya mamba'ur rizq. Apa nduk? Sumber rezeki. Semakin anak sering membuka telapak tangan ibu, Allah membukakan pintu rezeki dari pintu mana saja. Semakin anak sering membuka dan memberi kepada ibu, Allah memberikan pintu rezeki dari arah yang tidak diduga-duga, min haitsu la yahtasib. Amin Allahumma ya robbal. Ono wong naminipun Uwais Al-Qarni niku terkenal nang langit, ora dikenal nang dunya. Amalane apa? Amalane adalah banget mulyakna wong tua, terutama seorang ibu, seorang biung. Amin Allahumma. Lah niki sing digadang-gadang kali lare-lare tapi Al-Azhariyah, lare-lare sing mesti ilmune jos, ilmune mantep, dirasai kecekel. Salah satunya adalah dibuktikan karo wong tua sing manut, karo guru sing taat, karo sapa-sapa sing lembah manah andap asor. Amin Allahumma. Satu, ilmu dirasah, ilmunya kita. Loro, ilmul wirasah, warisan. Orang golet wis anak, ora luru wis anak, niku bonus saka Gusti Allah. Warisan King Gusti. Cara Nabi adalah mukjizat, cara wali adalah karomah, cara kulun jenengan wong biasa adalah maunah, keistimewaan lebih paringane saking Gusti Allah. Tapi sekali lagi itu adalah bonus, sifatnya adalah bonus, pokok adalah dirosah. Kepengin anak ya kudu gawe, kepengin duwe ya kudu golet, kepengin mulia direwangi rekasa. Amin Allahumma. Nadanya bayati kita mahabbah datang bahkan Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi wasilah sholawat. Tapi kula diwelingkel panitia kangge ngrehab bagusi tepeki sareng-sareng kita mengamalkan aliyadul ulya khairun min yadis sufla. Tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Mental si geblok wa mimma rozaqnahum yunfiqun. Allahumma. Monggo aturan panitia wong niki welingan kula aturaken daripada niki leres pas sholawat mawon kersane mboten ganggu kefokusan ngaos. Mila sareng-sareng kula pimpin sholawat plus pimpin infak. Tapi teng saking panitia teng kula rin, kula sing aweh mbok perintah-perintah trok ya. Mbok darane perintah-perintah trok aja. Mbok ya nggih. Sangu ora? Sangu dong. Ya nggo tuku seblak sire lah. Alhamdulillah sarang-sarang monggo pundi niki ngapunten kotak napa sorban napa-napa wis gedhe itu aja sangu-sangu bae ya monggo badhe aja karo blangkone nggo wadah roti wae ya monggo sarang-sarang kali sorban gerdo saged oke monggo Allahumma sholli ala Muhammad. Lamma saril markabna walhana
المولى يقضي حوائجنا
المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى العالي حيدارا سحر النبي الوالي وسيد الشرفاء نرجو من بدل المولى فرج بي همنا الله يصلي على حبيبك المصطفى Sallallahu Muhammad. Alhamdulillah. Nomor 2 siji ilmu dirasa mawa rekasa mawa biaya mawa ini itu. Nomor 2 adalah ilmul wirasah warisan plek teka dewek. Contoh rin zaman gurune Imam Syafi'i niki naminipun Imam Malik yang kita kenal sekarang wonten mazhab Maliki. Gus Rauf apal perkara mazhab Maliki karena teng Mesir, terutama Maroko. Maroko niku mayoritas mazhabnya Maliki. Ngertos Maroko, Bu? Banjarmangun bae Maroko. Lah niku wonten dados kan Imam Syafi'i niku wafat tahun 204 Hijriah. Imam Syafi'i duwe guru asmanipun Imam Malik. Imam Malik niku kagungan kitab naminipun Muwatta, isinipun 5000 hadis sahih. Imam Malik wafat tahun 179 Hijriah. Itu Imam Malik. Lah zaman Mbah Imam Malik niku ana wong wadon mati, mayit wadon. Suatu ketika dimandikan oleh sesama perempuan wong sipate wong wadon, wong nyata nenek omong ora bisa dijaga mesti keprut-cut. Lagi ngatusi mayit, lagi kepenak mandikan jenazah, kok capa ngelalah pas lagi ngamba bagian farji atau kemaluan atau pertelon si geblok. Pertelon gintung ya Mas. Za. Lah, kocap lagi ngambah bagian kono kemecap, keprucut. Lah. Pokoke oleh meratane kaya temenanan banget. Lah, ki wis nggo zina ping pira ki mesti. Kocap dengan entengnya kayak lambene rode dosa. Dengan entengnya tang teng kersane Allah mboten rida. Wong wis mati wis kenang fitnah. Sekalipun itu benar, memang ngapunten memang itu benar, tapi yang nuduh sing ngomong lemprucut omong tidak bisa menghadirkan bukti dan saksi, tetap jatuhnya adalah fitnah. Gedene fitnah cilike suudon. Nggih. Kersane Allah Bu, tangan yang memandikan nikah wau ora bisa lepas saka pertelon gintung.
nempel ora iso lepas. Aduh kepriwe, aduh kepriwe, aduh kepriwe, ora kena dibedul. Pokoknya limbayangna kaya nu temenanan banget. Ora bisa dilepas, anu kepriwe, anu kepriwe. Ya tinteni setengah jam, ajek sejam, ajek karo tengah, ajek geger sanane wong kumpul kabeh. Geblok pada kumpul kabeh. Anu kepriwe yo? Ning ngadusi mayit rampung-rampung ora lubar-lubar. Ngapunten Bu, ki bukane ki anu ngapurane, ki bukan anu Betawi, du Betawi do. Betawi nyonya pada beduwe ya, pada beduwe nyong ora Betawi ora ya ki anu ora kena dilepas. Lah Kiai nerawu anu gara-gara apa ya? Kenapa ya? Ngapunten Pak Kiai, ini kita ngene kula ora kena dilepas saka verji perempuan tadi. Gara-gara apa? Karena sing ngendikal Kiai ya akhirnya waleh. Ngapunten Pak Kiai, niki jan ngapunten banget ngapura banget ngapura. Lah nu kepriwe yu, kebisane ora dilepas gara-gara apa ora kena ditutut. Lah nu ngapunten Pak Kiai, kene wau kula keprucut omong, nuduh nuting maring mayit niki wis nggo zina ping pira. Oh kaya kuwe nggih. Akhirnya Kiai yang pertama fatwa dawuh. Nek kayak carane nek tak perhatikan ki sing salah sing urip. Kenapa? Mati kan wis ora ngomong apa-apa sing dituduh-tuduh. Wis kayak bae, wae yo kowe salah. Terus kepripun Pak Kiai ben tangane lepas? Ya wis kowe kudu ngalah. Lah kepriwe tanganmu ketok. Yang pertama tangannya konti ketok. Mergane rika sing salah, sing urip mayit ora duwe salah apa-apa, ora duwe apa-apa. Ya sudah, karena kowe sing salah keprusut omong kowe kudu ngalah. Siapa salah kudu seleh. Ketok tanganmu. Loh, Kiai yang pertama ngendika kaya niku, yang kedua membela. Mboten saged Pak Kiai, masa ana mayit nggawa barang sesuatu sing dudu haknya. Ndak bisa, itu bukan haknya si mayit. Tangane sing urip kan nuduhake si mayit. Nggih. Lha pripun Pak Kiai? Kiai yang kedua dawuh iki bae. Wis iki bae penak-penakan kaya karo sapa. Lah kepriwe sih? Pripun sih Pak Kiai? Kaya niki sing urip si butuh tangan. Ini kan bukan perkara colong menyolong, curi mencuri. Nah terus pripun Pak Kiai? Ini perkara adalah fitnah sing kadangkala kebrucut omong ya wis kaya bae sing urip si butuh tangan, sing wis mati ora butuh awake. Kaya bae kuene bae sing diiris. Jadi anak irisan sesuatu melaku nang segeblok gawa irisan sesuatu. Wah tuh tiba de kresek anu apa ya Kang? Iya gue. Anu apa? Anu apa kayak lah dua-duanya Pak tentara ini dua-duanya ditolak, fatwa tidak ada yang diterima, anane mung geger, anane mung padu. Akhirnya apa kepripun carane? Ya wis kayak baik, daripada kita ribut tidak ada selesainya, sudah kita sowan kepada Raja ning Kiai sopo Imam Malik. Sowan mriko Pak Kiai, wahai Imam, kita punya masalah perkara. Apa masalah? Teng. Oh ngono, Mbah Imam Malik temungkul dingkluk sekedap. Dingkluke wong alim beda kaya dingkluke kulan jenengan. Dingkluke wong alim niki lagi mencari ilmu di sini, lagi digoleti, lagi nyuwun teng Allah. Dingkluke kulan jenengan dingkluk karo mikir cicilan mekar. Aduh ke kepriwe ke ngesuk ke kepriwe dan sebagainya. Niki Mbah Kiai, Mbah Imam Malik ndingkluk sekedap niku lagi mencari sinyal ngarso dalem Gusti Allah niku ngilmul wirasah. Apa dawuh Imam Malik? Langsung oleh transferan saka pangeran. Niki ora kena ditiru wirasah. Sing mesti wis mantep perkara wirasah nyusul bonus. Allah dereng badhe awe pangapura. Selagine wong sing nuduh urung jaluk ngapur karo mayit dan mayit belum memberikan pangapurane. Ya bingung ya. Urip pada urip si kena. Pak nang jaluk ngapura, sing dijaluk pangapura ya tangapurane. Selesai, ijab kabul selesai. Lha iki maring mayit. Kepripun niki Pak Kiai? Oke, yang hidup masih bisa ngomong, sing mati digugat dhisik. Ditangek nang ngrin kaya Nabi Isa mboten saged. Akhirnya apa yang terjadi? Niki caranya adalah dengan simbol. Minta maaf tapi dengan cara simbol. Simbolnya pripun Pak Kiai? Di hadapan si mayit yang menuduh nuting mitnah dengan penuh penyesalan plus sing nuduh nuting kudu kersa, kudu gelem, kudu mau disabet cambuk awake 80 kali di hadapan mayit tersebut. Ngono nggih leres Bu.
di hadapan mayit cambuk sabet 80 kali nembe kersane Allah, tangan niku nembe saged udar saka verji mayit tersebut. Sejak saat itu teng Madinah wonten kalimat la yufta wa malikun fil Madinah, fatwa ora kena ditokna selagi nesiana Imam Malik mapan wonten Madinah. Dadi napa-napa rujukane kudu teng Imam Malik, gurunipun Imam Syafi'i. Dadi nek diurut Imam Bukhari berguru kepada Imam Hambali, wafat Mbah Hambali tahun 240, Imam Hambali berguru kepada Imam Syafi'i wafat tahun 204. Imam Syafi'i wafat tahun 204 Hijriah. Imam Syafi'i dua guru, salah satunya kan kata sangat, salah satu gurunya adalah Imam Malik. Imam Malik gurunya kata sangat, salah satunya adalah Imam Ja'far Shadiq bin Sayyid Muhammad Bakir bin Sayyid Ali Zainal Abidin Al-Sajjad bin Sayyidina Husain bin Sayyidina Ali garwanipun Sayyidah Fatimah binti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sambung sampai kepada Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini namanya ilmul wirasah, ora kena tiru. Ngula tiru-tiru nyong tar pengen wirasah arep tirakat nang jero gua. Akhirnya men ketemu malaikat Jibril. Ketemu malaikat Jibril kaya wong sing pada tirakat niru-niru khalwat menyepi, dan akhirnya tirakat dewek nang tengah-tengah gunung yang jero gua, ngimpi atau dibrisiki-krisiki karo malaikat ngaku-ngaku dadi nabi. Pirang-pirang wong Indonesia ngaku dadi nabi. Tugimin Tugimin Pak ngaku dadi nabi. Perbatasan Jawa Tengah Jawa Barat krin anak geger Pak. Niku ada seorang nabi ngaku-ngaku dadi nabi, gawa agama anyar jenenge agama Jasun. Apa gue? Jawa Sunda. Nabi ne jenenge Tugimin. Yo Pak tentara, Pak polisi nek solawatan nek apaan senana Nabi Tugimin ora kewas. Sallallahu ala Tugimin ora lah Pak. Mbo Indonesia masyaallah. Pirang-pirang Bu sing ngaku-ngaku dadi nabi, masyaallah. Lah niki gara-gara napa? Ya gara-gara wau kadang kala ngamal tanpa ilmu, kerasa krisik dikrisik karo goib, akhirnya ngaku-ngaku dadi nabi. Mulane leres ngeterose dawuh Gus Rauf, ngaji wajib kali para guru. Guru sing kepripun? Guru sing resik jonggole bening banyune. Saya ulangi, guru sing resik jonggole bening banyune sing ilmune sampai kepada Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Ya kaya ngapunten Mbah Jumadil Kubro Krihin, wali era pertama, wali songo generasi pertama, naminipun Mbah Jumadil Kubro. Mbah Jumadil Kubro niku niki barokah tepeki ugi ngaji Quran. Mbah Jumadil Kubro niku riyin niku napa rada bingungnya napa, gunungnya dela-dela meledos, gunungnya meleduk lah ketika gunungnya meledos singarane gunung jebluke ngagete yo tau tuh mau nang Banjarnegara gunung meledos cerit ora anak bakal gunung buar. Lah gue dela-dela jebluk, dela-dela meledos, akhirnya nopo bingung Mbah Jumadil Kubro ki kepriwe ya, apa sih yang terjadi lah nih gunungnya meleduk, masyarakatnya orang kok berengaje, gunungnya dela-dela anak bencana, masyarakatnya orang kok bersolat, orang kok berengaji Quran. Fokusnya ngapa? Nyelamet na bebek kayak masing-masing, nyelamet na wedhus sapi nih masing-masing, nyelamet na nyawane dewek pontang panting melayu mereka meriki. Ya Allah, akhirnya Mbah Jumadil Kubro punya PR apa? Yo mulang, tapi juga bagaimana menenangkan gunung. Lagi gunung bisa anteng gara-gara Quran, apa mending mung sifat saderma menungsa. Inna nahnu nazzala dzikra wa inna lahu lahafizun. Allah sing ngudhunaken Quran, Allah sing ngreksa kelawan Quran. Pengen dirasatan Allah yang jenengan kudu ana ketitipan rupane Al-Qur'an walau bi ayatin ora ketang mung satu ayat. Ibu nggih. Ya kaya gunung anteng gara-gara wacana Quran. Pundi Quran sing pundi ku menenangkan gunung. Lau anzalna hadzal Qur'an ala jabalil la ra'aitahu khasyan mutasaddian min khasyatillah. Diwacana gunung niku gununge anteng. Gunungnya adem ayam jeblok sesuai dengan porsinya, jadi aja langsung gede. Dan para wali pun tidak mau berdoa bencana dihilangkan, cuma nyuwune ya ana bencana tapi aja sing gede-gede. Loh ngapunten, gempa 9, jelas tsunami, di atas 7 jelas tsunami,
Tapi hari ini kita kan sering merasakan gempa. Orang ketang 5, 3, 2, 4, jadi nopo sing kudune 10 tapi kan dicicil. Wali tidak mau berdoa, ya Allah hilangkan bencana nang Banjarnegara, boten purun, boten purun. Tetap ana bencana mung donga ya japati ya gede, ya japati ya sing ekstrim, tetap ana lindu mangga, tapi aja 10,18 temen megatras aja sing ana tsunami nih lah, tetap ngana ana lindu wong lempengan bumi selalu berjalan ta ya 3, bae 4, gede nih ya 5, rapati ya gede ya kerasa gerak tok wis perusahaan datang nganti pitu nganti wol bahaya. Niku kenapa wali ndak mau berdoa ya Allah hilangkan bencana, orang gelem. Kenapa ndak mau? Tetap bencana mung aja gede kapasitasnya berpotensi sing aja pati ya ngerusak. Tetap bencana agar apa? Wong sing iman nek langka bencana tetap tambah imane, wong sing maksiat tetap tambah maksiate. Nek langka bencana beda nek ana lindu, mau lagi maksiat tetap nyebut teng pangeran, lagi mabok lah ya Allah ya Allah ya Allah. Tetap dari sini digawe aman-aman saja, langka lindu langka apa, tidak ada gentakan saka pangeran, orang anak gereg saka pangeran. Sing iman tetap iman, sing maksiat tetap maksiat. Anggapan di bumi selalu aman. Beda dengan ada bencana, walaupun nek bisa ya jaya gede munggo apa nggo pengeling eling wong niku kudrohe kuasane Gusti Allah. Lha nggih ibu kan kepengin dongane landhep, nek dongane landhep njaluke apa Bu? Duit baik. Kayak niki ada seorang wali dongane landhep, wali memang landhep tapi orang gampang dadi wali. Niki pelajaran bagi kita. Ada seorang wali kue duwe gaweane tukang panggul, hamal, cara wong wetan panol, tukang panggul nang pasar nggih, tukang panggul gawakna dagangan caka truk mudhun digawa maring lokasi, misalnya tukang panggul. Ketika beliau wali niku kemudian esuk-esuk nampak orderan oleh duit kan anggo tuku madang sedina, bar madang bisa seger buger selesai, orang enten tekan sore di kumulan mboten. Akhirnya lama-lama wali niku ndonga, ya Allah kula niki madang sepisan, bisa kuat madang sepiring, madang sepisan, bisa kuat tekan sore tekan esuk maning, esuk ngolet maning, madang maning, kuat maning kena nggo ibadah datang panjenengan. Ya Allah kula kepengin golek oleh rezeki sekali madang sing tanpa kerja, tanpa rekasa. Pengen mboten Pak? Pengen mboten Bu? Ana sing mboten, ana sing pengen. Lah kula matur sing pengen niki jenengan luar biasa. Ada sing pengen iki bapak-bapak kepengin oleh rezeki madang sepisan, madang rong pisan, perlu nih ora patiya kerja. Allah ngijabahi Pak, Allah ngijabahi. Apa carane? Ora kena ditebak carane Allah. Kita mung donga, mung nyuwun teng Allah, tapi perkara bagaimana dijabah urusane Allah. Ngijabahi ya masyaallah. Oleh ngijabah kaya niki, kepengin oleh rezeki madang tanpa kerja. Wali niku dituduh nyolong, cekel polisi, mlebu penjara, kelakon dicata madang tanpa kerja. Purun Pak. Wali kok diwarai, pangeran kok warai mboten. Lha wali niku masyaallah walaupun dongane landhep tapi wedi ini nopo, sekali salah ucap dieling karo Gusti. Dan bagi wong umum biasa, tapi bagi wali nanti dulu, apalagi bagi nabi walaupun benar tapi bisa jadi salah. Contoh kriin wonten ulama ageng naminipun Syekh Syari As-Sakoti niki tiyang Baghdad, niki pamanipun Imam Junaid Al-Baghdadi. Niku walaupun wali ahli ilmu pinter hebat lah ngalim syekh, beliau juga punya toko nang pasar Baghdad. Ya berarti nopo tetap duwe usaha dan dagang sesuai tuntunan Kanjeng Nabi. Suatu ketika ana wong laporan, Syekh apa anak kabar loro jenengan kari milih ndi disit, kabar apa sih? Siji kabar elek, loro kabar apik. Ya wis nyung jaluk sing elek dingin ben ora pati kaget ndengklag yo. Sing kabar elek apa? Pasar Baghdad kebakaran, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dilalap jago merah entong kabeh. Kabar apike apa? Kabar apike Syekh, ada 2 toko sing ora kenang geseng
Jabane geseng tapi jerone aman dar barang dagangan. Salah satu nih adalah tokone panjenengan. Alhamdulillah, tokoku ora kebakaran. Leres napa mboten? Krungu barang elek innalillahi, krungu barang apik alhamdulillah. Leres nggih Bu nggih? Leres. Tapi ternyata malam hari ini jeneng Nabi rawuh teng ngimpinipun menika lajeng dielingaken apa yang Anda lakukan kesalahan itu wahai Sari Azakati dieling-eling mau esuk-esuk ana wong laporan ya esuk-esuk laporan anak kabar loro. Kabar yang pertama kabar elek, kabare kepriwe? Pasar Baghdad kebakaran. Ngucape apa? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bentuk duka cita betul. Tapi kabar apike wonten. Kabar apike apa? Salah satu toko sing ora kebakar adalah toko gula. Ngucap apa? Alhamdulillah. Alhamdulillah seneng, simbol seneng apa sedih? Ya seneng. Berarti kepada seneng di atas ribuan toko yang kebakaran. Wali orang kena ditebak, apalagi sifatnya Nabi. Sekalipun barang bener kadang-kala disalahin nang Gusti Allah, disalah natang pangeran bulan. Wis cukup rosan jaluk dadi waliullah, cukup dadi wali murid pals. Wis kuwi iki bae cukup wali murid, wali santri, wali kelas. Amin Allahumma. Lah niki masyaallah waliullah la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Orang duwe rasa wedi lan orang duwe rasa khawatir. Sedaya dipasrahna karo Allah Subhanahu. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Amin Allahumma ya rabbal ini. Barokah Al-Quran gunung bisa adem gara-gara barokah Al-Quran. Apa maning mung saderma sipate jejering menungsa niki. Lane donga sing ngunggana derajat pangkat cara Imam Zarruq ad-du'a'u li imaratil amlak. Donga sing gedhek nak pemilikan. Napa Pak dongane? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab diamalaken monggo. Memang kita biasa krungu tur biasanya nyepelekna wonten tiyang teng kula masulin nggih kula mumpung urung apa wangsul ya kula kepengin nyuwun oleh-oleh. Oleh-oleh apa? Kula oleh duit ya mesti enteng. Kula nyuwun oleh-oleh donga mawon Mas ben saged diamalaken ngono nggih. Ben ngopo? Ya ben rezekine kula gampil mundak pangkat derajate ngono nggih nyatek paringi. Napa sing diparingi? Kula paringi Quran. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Malah bocah matur kaya niki. Ngapunten Mas Zulin, liyane mawon niku biasa. Liyane mawon niku pun biasa pun umum. Quran kudu umum-umumna, Pak. Niki Quran, Mbak. Sapa wong sing gelem maca donga Rabbana atina fid dunya tekan rambung diwaca sedinane ping 100 niku gesangipun didamel mulya kali Allah Subhanahu wa taala. Donga niki nek rasa diwirit sedina ping 100. Ibu monggo rutin. Amin Allahumma. Niki kan biasa krungu mulane kadang-kala nyepelekna dume biasa krungu so kadang-kala menyepelekan diwaca nang umah barokah, wacana nang masjid yang gedeni, diwaca nang toko ning gedeni, diwaca nang warung laris gedeni, diwaca nang pondok yang gedeni, diwaca nang bojo-bojone gedeni sabare, gedeni sayange, gedeni welas asih, gedeni taat karo suami, welas asih karo keluarga. Barokahe donga sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Lah niki. Kemudian nomor 2, PR dari lare-lare dari TPQ Al Azhariyah yang dusun Gintung niki, dan yang kedua adalah mempersiapkan calon-calon pemimpin masa depan. Masjid musola agenge sakmono gedene. Sapa sing ngrumat mung terima ngepel, sapa-sapa teyeng mung terima nyapu, sapa-sapa teyeng asal gelem. Sing abot adalah memakmurkan. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir wa aqama sholata wa ata zakata wa lam yakhsha illallah. Quran kalimatnya adalah ya'muru bukan yu'ammiru. Bedane nang dimazulin. Lah nek yu'ammiru niku masdare adalah takmir. Lah nek ya'muru masdare adalah imaratul masjid. Tapi nek yu'ammiru masdare adalah takmirul masjid. Takmir masjid Kirasatul bina wa zakharifuha,
ramekna masjid, bagusi masjid, mung sekedar bangunane, speaker sing seru, menarane sing dhuwur, beduke sing gedhe. Mbok gede banget kae. Tutuk beduke ya gede, lantaine ya ijo aping jero kuning bagus indah padang sisan. Tugasnya takmir, peteng dedet paringi lampu. Granite kaya padang lotok, keramike nglothok ganti granit kurang larang marmer sisan. Unik yu amiru sekedar bagusi mung fisiknya saja, mung paes-paese saja, mung jabane saja. Tapi Quran dawuhe mboten yu amiru. Yu amiru ya penting, tapi lebih penting adalah ya'muru. Ya'muru imaratul masjid bisolah, qiraatil Quran, wa tasbih, wa dzikri, wa ta'limul ilmi wa ghairi dzalik. Memakmurkan masjid mushola tang Banjarmangu terutama di Geblok Gintung adalah ya'muru, ramekna masjid dengan cara sholat, maca Quran, zikir, ngaji Quran, ngaji ngilmu lansane sipun. Sapa besok sing bakal ada nang masjid niki nek mboten lare-lare hari ini diajari. Sapa besok sing deres acara Ramadanan one juz one day, satu hari satu juz satu hari. Siapa sing arep meramekna, siapa sing arep bakal khotbah nang kene, siapa sing bakal ngimami teng mriki. Kalau mboten lare-lare dipersiapkan sejak hari ini. Aja mung modal HP lah, bocah pada ora bisa, akhirnya setelna HP tarhim nganggo HP, adzan nganggo HP, sholawatan nganggo HP, paktarom misalnya paktarom nganggo HP, takbiran ben nganggo HP ya, takbiran ben jangan nganggo HP. Lah ya sapa yang memakmurkan kalau mboten kita persiapkan sejak dini. Lare-lare hari ini subhanul yaum rijalul ghad, memuda lare-lare hari ini tang Geblok terutama Gintung adalah pemimpin-pemimpin di masa yang akan, termasuk sing mimpin agama teng Geblok lare-lare hari ini. Aja karepe mung HP, ibune krungu tarhim aja mung HP sing nggo tarhim, tapi langsung live, langsung secara langsung kan kepenak nang kuping. Ngarepi maghrib ana tarhim bocah wis selesai ngaji nang TPQ, ngaji selesai wis bocah ngana kayak tarhim, ana sing tarhim ngarepi maghrib. Assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin. Ya nang radio ya. Iya kok gentawang ya nusone sing aping, nek wis suarane bodol. Sone sing bagus. Assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaik ya nasyiral huda ya khaira khalqillah. Assalatu wassalamu alaik ya nasyiral haqq ya Rasul. Ya Allah. Alhamdulillah. Menika Bapak Ibu niku saklumi dari radio Banyumas. Ya Allah, alhamdulillah. Sopo aja mau ngandelna HP, aja mau ngandelna YouTube, tapi bocah lare sing tampil. Kalau tidak sejak hari ini. Nomor 3, PR wong tua nang Geblok, jangan aja gawe bocah-bocah trauma dengan masjid. Lho apa nama Mas? Anak. Contoh, bocah ribut nang jabat Jumatan reang bae, ribut bae, bocah digentak. Bocah, berisik. Akhirnya bocah trauma, besok kita perintah mari masjid deh Jumatan mola mbok domai lah. Itu juga menaruh trauma kepada lare lah niki. Dan menaruh trauma. Wis berisik langsung jenenge bocah ya bocah. Arep ngandani aja nalikane lagi diwacakna khotbah. Khotbah diamkan. Khotbah diam. Jenengan
ketika khutbah kok melu ngomong walaupun ngomong bocah menang jenengan ya juga ganjarane batal ngenen mulane engko ngandani mengko yang ngandani aja karo gentak karo aweh es krim karo awe roti lah terus 1000 perak beko karo duit 2.000 dek besok apa ya bapak sing ngandani ya dek ya jajan 2.000 tapi ngesuk nang masjid aja berisi kan kepenang dirungokna artinya apa ada pendekatan dan pendidikan ora karep gentak kalau digentak bocah dijamin bocah mentale down akibat ujung-ujungnya adalah trauma ngambil maring masjid lah nek bocah kadung trauma buktine 1.000 2.000 3.000 4.000 kajang apa kadung trauma mau ya tetep wong ora bolong wudele ora bombong lah niki PR wong tua aja gawe bocah trauma dengan masjid dan mushola lah nek bocah trauma angel dandan nane angel ngobati ini aja gampang gentak bocah ngandani wajib wong tua ya karo jenenge bocah pikiran sekebo durung pecah reang wong nyatane bocah dolan reang wong nyatane bocah ribut ngaten bocah sing parah niku nek bocah menang bae nek wong tuane reang bae iki sing angel ya angel bocah reang wong tua menang wajar sing angel nek wong tua reang bae anake menang bae iki bocah njaluk apa menang bae nah niki bocah nang jaba mulane yakmuru napa bagus-bagusnya masjid mushola terase rada amba dadi bocah tetap sholat melu latihan sholat Jumat melu konang jaba ora apa-apa tawaso paling belakang yang penting aja gawe bocah cilik-cilik nikah trauma dengan masjid dan mushola kon ngadani aja reang ya aja karo gentak karo pendekatan kepenak karo wis maem oli bagini semangka karo dikandani bocah ya bocah papa kudu nganggo hadiah papa kudu nganggo hadiah ya itu juga penting bocah oke jajan tetapi ajar yang ya kayak lagi mbok dipangan macan ajar yang mbok dipangan macan dan sebagainya tapi dengan kata-kata sing kepenak kan lebih ditangkap oleh lare bocah sekali trauma dandanane angel nggih termasuk ibu lah niki mumpung lagi kebuka perkara montong-montong mumpung lagi kebukaan perkara montong-montong kayak niki Imam besar Masjidil Haram Krihin ketuanya itu adalah Syekh Abdurrahman As-Sudais Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yaumiddin suaranya kepenak nang kuping kepenak beliau jadi imam besar Masjidil Haram salah satunya riwayat yang kula maca teng majalah makalah niku gara-gara Krihin nalika alit niku ibu bapaknya remen karo para ulama remen karo para kiai nganti ndonga ya Allah kapan anak gula dadi wong alim wong hebat akhirnya amalane gampil napa seneng ngrawuhaken para ulama para kiai diparingi nopo disenengna atine nyuwun didongakna sowan teng kiai atawa ngrawuhaken kiai nyuwun doanya berkah doanya ngaten akhirnya nopo lah suatu ketika bapak Abdurrahman niku jadi Abdurrahman bin Muhammad bin As-Sudais niku ngrawuhaken otomatis karena ngrawuhaken tamu masak-masak itu amud dhaif menyegerakan menjamu makanan pada tamu niku masak-masaknya ora kaya siki catering tuku nang warung ini nang teke jengkang nih kak saya fokus teng gudang teke jengkang apa iya jengkang ya alhamdulillah ingin bahas semangat muga-muga swarga kecekel Allahumma mantep banget ini amin lah masyaallah mbah niku suatu ketika masak pirang-pirang boleh masak ora terima sejam 2 jam 3 jam masak ora kaya zaman ziki kepenak apa-apa cemawis niku bisa sedina met masak perlu neng esuk ana acara gede ngrawuhaken para kiai para alim haramain dua tanah suci Mekah Madinah niku ngrawuhaken lah makanan wis kadung cemawis wis mateng kocapa Abdurrahman waktu niku umure 7 tahun umure pinten 7 tahun lagi nakal-nakale lagi aktif-aktive lagi cara apa ya aktif-aktive lah niku ngomong cara wedhus jadi geminjal-geminjale ya masa wedhus masa dipadakna wedhus ya niku lagi aktif-aktive lah masyaallah
pasir mak bu, pasir nang jabal kan pasir karo watu sini nang ngarepan, pasir watu niku Abdurrahman kecil umur 7 tahun niku nggawa pasir disiram teng makanan ngresiki angel angel wajibnya ngapa emosi nek ora emosi berarti itu menungsa lumrah tapi marah sing kalimatnya apik lha niki wong nek biasa tumindak apik mbok arep kesu ya tumindake tetep sing apik kok capa kebercut omong ya bocah kok pinter temen oli masak angel kok disiram pasir is ngana bocah minggat urusan nangkene ngana imami masjid haram pengana imami masjidil haram wong tua le montong-montong ledau dengan cara kasar tapi tetap kalimatnya kepenang nang kuping kon minggat kon ngimami masjidil haram 25 tahun berlalu imam besar sekarang jadi ketua imam besar masjidil haram adalah waune Abdurrahman umur 7 tahun sekarang gelari kuno Syekh Abdurrahman As-Sudais piye ning ganteng full kumis kacam ya Allah busana nih ya Allah buka TikTok yuk Syekh Abdurrahman As-Sudais niku idolane kula nomor 2 Syekh Bandar Balila piye ning ganteng putih gagah irunge bangir gondrong sedidik kaya nadanya biasanya yang dipakai Bayati Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Besok nek traweh kaya niku nadane nggih Bu. Yakin 3 jam ora rampung. Ya Allah, niki nadanya Bayati, masyaallah. Lah niki Bu, saka omongane ibu sekecap rong kecap maring anak sing hati. Malah masyaallah anak bocah nakal. Ternyata bareng disut punya usut gemien biyung niku duwe omong bocah nakal angel diatur mlebu kuping tangan metu kuping tangan mental sih niku ternyata bareng jusut-jusut punya usut niku ibu niku kepengin duwe anak lanang wadon bae duwe anak wadon bae akhirnya tekan pira wadon terus akhirnya sowan teng kiai nganti matur kaya niki Pak Kiai lah kula titungane ben kula duwe anak lanang nakal ora apa-apa lah sing penting anake kula lanang apa kalimatnya nakal ora kepengin mboten lha aja gampang ngucap seperti itu barang kelakon sing getun sapa wong tuane bocah mundut duit orang ngomong ibune gentak bocah njodho dadi maling ya bocah dadi maling ibune sing kapitunan sing kewirangan nggih niku nggih mula sing hati hafizil lisan tanda-tanda ahli swarga ana papat salah satunya adalah hafizil lisan wong sing ngreksa jaga kelawan lisane cara basa wong tua 3 perkara niki ben selamat masyarakat jegeblok 1 landhep ora natoni 2 banter orang lancangi 3 dhuwur orang ngungkuli niki lare-lare asriyah yang pertama adalah landhep ora natoni siapa lidah kita tajamnya pedang pemes isi urungan apa-apane ya ana tambane tapi paling tajam adalah lidah kulan jenengan barang manis bisa jadi pahit gara-gara omong barang-barang pahit bisa jadi manis gara-gara omong wedang baik bisa jadi pahit walaupun manis kayak apa boleh menyajikan dengan kata-kata sing kurang kepenak mendosol nang ati nyelekit nang dada makanya niku nggih Ni Mariati iya tapi barang pahit kayak apa menyajikan dengan kata-kata sing kepenak ibune sore ibune ngendong ngerti ngendong yuk apa mertamu dolan ibune sore ngendong daripada turu sore ibune ngendong ngene tanggane delala tanggane nembe rampungan matengan delala nang jero pawon ana butin apa sih cara kene butin tela ora boleh tela nggih leres nggih butin atau tela singkong nika nggih
singkong dilala di jero pawon kayak brus karo ngenteni mateng nyatane mateng nini teka nini rawuh unduk bocah lagi ngapa ya ini diparingi ibune rawuh dolan nah anane kopi pahit teh pahit karo bakaran tela geseng tapi oleh menyajikan kata-kata kepenak nang kuping menyajikan dengan kata-kata sing kepenak anu yu ngapurane jula anane kaya kina kok rikat doyan kan kepenak nang kuping ya kepenak derona ya kepenak anane juga niki ora sengaja ki telane mlebu dewek maring pawon niki anak iki kaya pangan bareng ndopok ngalor ngidul ngomong ngetan ngulon terus pokoke masyaallah ora kerasa entong telung lenjer ora kerasa pahite mergane dengan kata-kata sing kepenak tapi roti kayak ngapa Kang martabak kayak ngapa yu tapi lu menyajikan dengan kata-kata sing nyelekit nang dada kowe dipangan nun rikoran ana kayak gitu pangan nggih panganane wong sugih pangan kowe mukus panganan enak kayak ngapa kencot kayak ngapa warid dadakan wong ki sing ditamoni margi banget nilai kekuatan kata hafidhil lisan secara Jawa nih landep orang natoni perkara omong nomor 2 banter orang lancangi siapa Kang wong pinter tapi ora keminter wong pinter ora pamer karo kepinterane tetap biasa saja nomor 3 dhuwur orang ngungkuli wong sugih derajat pangkat tapi ora sombong ora adigang adigung adiguna orang dumehaken orang direk nah niki wong hebat ngaten wong hebat wong luar biasa tapi di dalam masyarakat kepenginnya biasa saja niki wong hebat ya muga-muga kula pribadi lan lare-lare wonten si geblok mriki ngatos niku amin Allahumma ora gampang jumawa ora gampang sumengah takabur ora gampang sombong ora karep ngungal dada wong nek senenge sombong awal dari kehancuran naudzubillahi min dzalik amin Allahumma sarang-sarang diamalaken alon-alon nggih nggih pun ben kita saged ngeresaken anak syukure wau nadane bayati jenenge ros niku ibu-ibu niki saged pinter ros nadane ros mas nadane mas ayo nadanya ros lah bok kayak Firngon ya dungtek ya Salatullah salamullah Taha sekedap nggih pahit tapi ini menyajikan kata-kata yang benar yang tombak secangkir Allahumma sholli ala Muhammad kawula cilik padha nelongso sandang pangan dikurangi kaum wanita diparakoso kaum priya padha disiksa akeh wong kerja pakai ngorbanake sanak bateh lan sakarepe bihi al-sabi kulli dari dalilu lil qalbi padha
pas penjajah negara raja kaya dirampoke dibegali anteke londo kalamu qadimullah yuballu sama'u tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati ashtafi min kulli da'in wa nuruhu dalilun li qalbi 'inda jahli wa hayrati. ibu arep melu nembang tapi bingung arep melu nembang tapi bingung mergane bingung lirike lah sing biasa krung masulin nadane pada kepriwe di langit ada mata bersinar menerangi akal cahayanya yang tajam menembus menerangi seluruh nggih apal ya. Alhamdulillah. Satu, al jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafarin, 4 golongan yang dirindukan surga. Nek mau kan yang dibenci zaman yang mlebu wong disengit karo surga. Siji wong sing pada medhot seduluran, loro sing pada wong sugih tapi karepe nampak ora gelem memberi, ngaten kayak korun ngaten nggih. Nomor 3 wong sing pripun anak sing duraka karo wong tua. Mulane niki wulan sadran Bu, nggih Bu nggih. Wulan ruwa, wulan sing apik nggo sowan wong tua Bu, wulan sing apik nggo sowan mertua ya wong tua ya mertua. Kadangkala bocah-bocah Mas rika sowan karo ibune yang esuk mangkat. Sowan uli sowan ku setahun sepisan. Kuwi bae mung nyangune 200.000 mari biyunge. Lah 200.000 disangokna ternyata putu papat digawa kabeh. Lah ngene ora tegel ora nyangune putu ya akhire bocah putu papat mentungul kabeh 50 bubar. Jadi alhamdulillah pada mangkat pada perune ziarah wong tua sing sampun seda atau tilik sing tesih gesang mumpung selagi ini bulan ruwah bulan go nglegak na ati sebelum bertempur ganjaran nang benzang bulan Ramadan. Allahumma. Dan niki bulan sadran niki atau ruwah niki Syakban saben ki artine kelalen mergane bulan niki bulan sing sering dikelalena. Uling ibadah sok pada kelalen karepe fokus mari Ramadan ngesuke tuku pokari suwet besok sahur belanja gua ngarepi bulan Ramadan akhirnya pada kelalen ibadah ing dalam bulan sadran gini apa nggih fokus apa-apa nggo Ramadan akhirnya kelalen ibadah nang bulan sadran Syakban sadran atau ruwah ke bulan gua apik banget nggo sowan wong tua selagi wong tua tasih gesang atau sampun seda perlu ziarah kubur. Lah niki lare-lare asriyah perlu bisa ngerti agama ngerti Quran bagus ndongakna wong tua mencetak teng geblok waladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman mencetak teng geblok terutama gendong waladin sholihin yad'ulah anak-anak sing soleh-soleh dengan ngilmuane pinter bekti karo wong tuane taat karo kanjeng nabine hebat mendoakan wong tua insyaallah kecekel swarga barokah wong tua teng segeblok duwe anak sing saleh-saleh ahli Quran. Allahumma. Lah sing dirindukan swarga ana papat mau sing disangit sikit sing dirindukan papat kuwi apa bae siji adalah hafizil lisan jaga lisan loro ta'allil Quran mengkaji orang mau maca mengkaji mengamalkan isi ning Quran nomor 3 muta'imil jian memberi pada yang kelaparan jian jamake jaiun sing pada kencoten linggi lare-lare besok acara bagi-bagi takjil itu juga bagian dari sosial bagus
Sing nomor 4, shaimina fi syahri Ramadan, pada berpuasa ing dalam bulan Ramadan. Bulan yang ala berkah. Persiapan nang bulan sadran aja dikelalen malah, tapi persiapan bulan sadran mengincang-bincang bulan Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana, ighfir lana dzunubana, yassir lana umurana wa hasil maqasidana. Amin Allahumma. Sarang-sarang maca sayyidul istighfar ibu nggih. Niku tegese istighfar, sayyidul istighfar niku ora mung kerasan dosa tok, tapi juga kerasa Allah wis awe pirang-pirang nikmat datang bulan jenang, dadi wong aja melupakan, aja ngilangil lana. Sarang-sarang mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa adika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi nikmatika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Walhamdulillahi rabbil. Saking badal hara sarang-sarang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra kitri suki sapi suke pari, Allahumma kitra kitri sugi bebek suge meri, Allahumma ubat ubet bisa nyandang bisa ngeliwat, Allahumma ubat ubet muga-muga diparingi selamat. Sapu jagat Rabbana adina wa fil akhirati wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil. Ingkang bareng mimpin doa Mas Panitia kepiji mimpin doa Romo Kiai sinten nggih ngapunten. Porongan brongkos keong. Alhamdulillah nggih sareng donga nyuwun munajat teng Allah. Amin Allahumma amin ya Allah. Monggo amin ya Allah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'abduka wa 'abdika mustaqatu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika 'alayya wa bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma ighfir dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbana wa rabbana wa inna rabbana lanakunanna minal khasirin. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعل المتقين اماما رب العالمين الصالحين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الاهوال والاموات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من سائر الضرورات وعندك على درجات وتبلغنا بها صالحات من جميع الحياة وبعد الممات انك على كل شيء قدير. وتحية المباركة الصلوات الطيبات لله. السلام عليك يا نبي رحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى سيدنا محمد يا غاث عند كل كربة ومجيب عند كل دعوة ومعاذ عند كل شدة ويرجى تقبيلة يا غياث. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Walhamdulillahi rabbil. Aturan para rawuh warga masyarakat Banjarmangu saking pihak kecamatan kebarang rawuh matur nuwun Pak Tentara, Pak Polisi, kebarang hadir Pak Camat dan sedaya perwakilanipun. Terima kasih Pak Lurah, Pak Subandi lan sedaya jajaran panitia TPK Australia ingkang tansah kula hormati wonten Gintung. Matur nuwun Pak Punggi. Jalabat kula dipangapunten nggih Pak Punggi. Saestu muga-muga do ngatino ngasing waras selamat bagi dunya akhirat. Amin. Jalabat kula pangapunten. Terima kasih Karang Taruna Gintung, pemuda-pemudi umumipun Sigeblok. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.